diumuki wong. Bab napa? Pak Joko, asline kebudayaan niku King Solo kali King Yujo. Kebudayaan kerawitan niku asline King Yujo King Solo. Wong ngawur kok tetek. Lah dipun pripun Pak? Asline kerawitan niku King Semarang. Nggih. Kali King Cirebon. Sik, kok saged ngaten menika larak-larak. Mula kerawitan niku nek nyenggahi HE. Mergo H niku Semarang, E niku Cirebon. Lah niku lak plat nomor. Ane kerawitan kok Solo apa Yojo apa ade ora jalan. Abe ora mlaku. Oh, wah kerawitan cak dalange sak pesindene. Nggih niki jaman merdeka. Sebelum tahun 90. Nggih. Mas Yoyo. Nggih. Ora eneng kerawitan pesinden ku wani nganggo seragam abang. Biyen liyane Sayaka. Oh, nggih. Liyane Sayaka biyen. Leres. Sakniki abang niku malah kebanggaan semua warga masyarakat. Matur nuwun Pak Kangko. Yang tindak Pak. Kula Pak Sukron Suwanda. Nggih ya. Wong kakangne Mas Kangko akrab, adine Mas Yoyo akrab dadi klirah-kleru. Nggih. Putrane Pak Haji Sukron Suwanda. Nggih. Dua-duanya dadi dalang kondang kabeh. Sembah nuwun pangestunipun, derek ajar nggih. Nek pake nek kalih kula wedi mergo kuncine pake sing nyekel kula. Rahasiane bapak ngoten tegese. Nggih. Pak Haji Sukron Suwandana asline ajeng seneng bojone Suwargi Cak Dikin. Sik, kula anake mawon nembe ngertos menika lho. Bapak mboten ate crita, ibu kula mboten crita. Niku dasare ora mungkin kaya ngoten kok diceritake. Sing ngerti niku kula. Mula Pak Haji Sukron Suwandana gawe tembang wiwitane niku rak bojone Dikin. Wiwit niku. Mbak Wiwit nika. Wiwit niku bojone Dikin. Mula Pak Sukron gawe tembang wiwitane karepe ajeng seneng le bojone Cak Dikin. Ora ning klerune. Nggih. Kaji sing selingkuh niku ora ning mergo ngeten Mas. Pripun? Wiwit zaman Kapurwan. Selingkuh niku sudah berjalan. Wiwit zaman Kapurwan. Nggih. Dewi Kunti didemeni kalih Bathara Surya, anak-anak Adipati Karna. Leres. Dadi demenan niku wiwit zaman Kapurwan pun enten. Wayang nggih pun enten nggih Pak nggih. Wiwit zaman wayang pun. Mula nek kula piyanu sakniki melanjutkan niku idep-idep mbacutke perjuangane sing sepuh-sepuh. Tepuk tangan luar biasa ini nggih. Wah. Niku mang pirsane Pak De, bojo kula langsung dada-dadane lho terusan. Pak De Yoko, Pak De Soko. Nyuwun sewu. Saka guru. Pripun? Pak De, nyuwun sewu. Jenengan niku lek tutur-tutur kalih anu putune jenengan pun ngoten niku. Kula niku bojone enten dalang lho niku. Nggih cedhake sindan ayu-ayu lho Pak De. Jenengan seneng dibojo dalang kondang apa ora? Nggih seneng to Pak De. Dalang kondang sing enten ora perlu tak jenengke wonge. Ndak ora penak. Kabeh bojone mesti kliwat ko siji. Lah Sing bojone mung siji, kula nyatane ya delak-delak kok. Lah jenengan kali Piyayi Putri boros kok marahi kok ora. Ora sakir buku ya. Sing kae. Kabeh mesti bojone kliwat ko siji. Nggih. Nek pian pengen dibojo dalang kondang, kudu kliwat ko siji. Ngoten. Mongso gaweanane sing bantu kok malah ra seneng. Loh, nun sewu ning kula sampun sumpah lho Pak De. Sumpah pripun? Kula pun rabi kali Bu Kesi pun sumpah bojo kula nggih namung satu. 1A, 1B, 1C. Satu ning Tosuro, satu ning Karanganyar, satu nggih. Pun sumpah niku aja dirungkepi banget-banget. Wah nggih to. Kanca kula niku ngutil tempe-tempene jadi gegembe wani sepoto kok. Sumpah niku ora perlu di sakniki jamane wis maju, sumpah-sumpahan wis ora berjalan. Nggih. Saestu. Nggih. Pun mang buku kula. Lah jare Bawa Leksana ngoten niku yen dalang cerita. Pripun? Bawa Leksana tegese pangandika kudu Ampun gugu cangkem dalang. Dalang nu jarkone aja mujar iso nglakoni. Lho nun sewu wong nyatane jenengan menawi ngendika pas jejer ngamarta nggih Prabu Puntadewa ngambek ber budi Bawa Leksana. Lah ngoten niku. Saniki bawa nu minggat teng Sumatera. Bawa. Kula niku
Mas Yoyo. Dalem. Wah, jeneng kleru Mas Kangko ae. Nggih. Nggih, pripun? Mas Mas Joko Siswanto kok lancang. Pripun? Kok wani kanthi bintang tamu Pak Sayoko. Bintang tamu ki piye genahe wong. Lah nggih, kula melu tratapan to Pak Di. Mula niku kula ya deg-degan. Wong dagelan iso lucu niku eneng danane kok. Niki kula rak jagong. Kula rak jagong karena ngantene Mas Ramli Nggih. kali Mbak Kamti niku biyen sing mayang kula. Wah, tepuk tangan untuk Pak Diyoko. Nggih. Niki pernikahan Mas sing Bareng 50 mayang tahun kula. kemudian wayangan Mas Yoyo. Kula napak tilas panjenengan Pak Di. Nggih. Nggih. Dalange niku jenenge sinten jenenge? Aku angger ngawaske jane kelingan Juahir ae. Lah niku nggih rawuh piyane. Kula Cahya Kuntadi. Pak. Cahya ki sorot kehebatan. Nggih. Kunto ki pusaka ngrampungi. Nggih. Adi ki kaendahan. Dadi Mas Ramli kali garwane sak putra wayahe gitu. Nggih. Men dadi pusakaning keluarga sing gayuh kehebatan lan kaendahan. Wah, tepuk tangan luar biasa. Bu niki mawon nuwun sewu, tenda warna kuning kalian putih niku jebul enten maknane kok. Lho. Nggih to Pak De. Malah kula dereng jenenge. Jenengane senengane ngono. Niku wau lho paring dawuh. Kok niku kuningane putih Pak Surodo. Niku wonten maknane. Kuning niku pernikahan emas, putih niku tegese suci. Dengan sucinya katresnan jati bakal menuju perkawinan emas yang sangat luar biasa. Ngoten niku. Mula niki kabeh do ngangge abang, aku bangga menjadi orang Klaten yang luar biasa. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngenteng-entengi bintang tamu ngene iki kurang iki. Boten nyentek-nyentek iki. Dalang kok digugu. Iya. Wade wong nggih kowe ngopeni. Kula nu sok kemropok nek dalang umuk le, danang. Dalang iki member umuk. Ning Klaten iki wong emis kok umuk. Pripun niku? Tengjeng Bangjo, Nggih. abange rada suwe enten pegawai kecamatan. Nyandang korpri. Nggih. Dhuwur korpri ngisor durung sepatu gandeng abang, mandeki rak suwe. Nggih. Jagongan kali wong ngemis. Mas, aku ngemis ki wis suwe kok, Mas. Sing ngemis niku mung ngemis suwe kok umuk. Aku ngemis ku ora sedina muput kok, Mas. Mung tak jipuk 2 jam kok. Sak jam metuke 300.000 dadi aku nyambut gawe 2 jam ki etuke 600.000. Joji korpri pegawai kecamatan. Wah, Pakde. Kula nu mongko sesasi blanja kula mung 1.600.000 UMR. Oh nggih. Wis aja tak baceti wah aku malah mesake ngrungokke lu ngomong. Ngene weh, nek kowe gelem mulai sesuk tak jak ngemis. Rumangsane dhuwur wong ngemis karo korpri. Lah ning korpri niku sing disiplin mung sing lanang kok. Leh, bose, kok saged ngoten? Nek sing lanang rak dhuwur korpri, Nggih. kathoke rak biru. Leres. Nek sing wedok kathoke mboten mesti biru kok. Aneng sing coklat ireng. Nggih. Nek taline barang ah nggih. Eneng eneng sing putih wis rada kuning. Ning luar biasa lho Pak De, menika nadyan ten nembe Jawa wau nggih. Parandine para pamirsa Klaten, mongko kula namung saking Sabrang Blitar aslinipun kathah ingkang kepareng rawuh, dados ini menjadi bukti bahwa penonton wayang Klaten Laladan Jatinom adalah pelestari budaya Nusantara. Ini penonton Klaten. Mboten mung niku Mas Yoyo. Nggih. Piyayi Jatinom wilayah Klaten niku kandel imane enten ngersane Allah. Tandane contone. Dadi ngrasa bahwa banyu niku penguripan. Banyu niku kanugrahan. Nah niku. Lah wong salahe Pak Ramli kok ya abote sepiro ning nggon aku ya Mas Samad Suryani barang iki mara ning nggon aku kok ya emoh lho. Kula niku nek wis nyetel kuncine nulak udan niku paling mayar. Lah mumpung jenengan rawuh mbok kula ditulari. Lah iki terang to niki. Nggih, terang. Ampun kula tulak kok. Enten rapale Pak De? Enten. Pripun? Nadyan udan niku banyu. Nggih. Ning enten sing ngreksa. Kiai Toyo kalih Nyai Toyo niku dijawab Mas, tengah latar. Basa Jawa nggih. Nggih, wah ora usah nganggo basa Arab, basa Jawa Gusti Allah muteng. Nggih. Kiai Toyo, Nyai Toyo, ingkang saking ler Balya ngaler. Kiai Toyo, Nyai Toyo ingkang saking wetan Balya ngetan, ingkang saking kidul
sing angel niku sing ken dhuwur, Mas. Sing ken dhuwur niku rada angel. Lagi. Nyatanipun jenengan rawuh jenengan pangestu nggih tingkah saestu kok, Pak. Nggih, saestu, Mas. Ning nggih leres pangandika panjenengan bilih tirta utawi toya menika lak simbole penguripan. Mbok menawi insyaallah menika barokah kagem keluarga Bapak Haji Romli sak putra. Panjen saestu. Nggih. Katen. Pelok pripun iki aku jek seneng-senenge bawa. Wah. Mulai ngeten kula nderek bintang tamu kemawon. Nggih. Badhe duet kali sinden boleh? Nggih. Alah wis ora sah. Nggih tombo kangen Pakde timbangane napa ngoten. Kula niku seneng niku mung nek teng paran Mas Yoyo. Nggih, nek mulih Bali judeg teh. Mergo bludak-bludak ngaki lawang teng omah dhewe kok. Masyaallah. Jan tenan. Nggih. Nah, niku delalah bingungan Mbak Kesi. Bareng kula dudoni bingungan. Angger mulih ki jur kleru nggone tanggaku ra bajine. Alah lek kuwi sengaja kuwi. Kleru lek kuwi. Delalah mriko nggih gelem dadi. Nggih. Kapahargya. Tiboki ngene iki. Nggih. Sampun 50 warsi. Wis 50 taun. Nggih. Denya mangun Brayan kulawarga. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Romli. Bapak Romli lan garwane. Terus tiba mugi mangke rahayu ayem tentrem lahir lan batin. Sembodo kang jinangka jumbuh kang kinayo. Tiba niki. Nggih. Bangke tandapuk keluarga kang sakinah mawaddah warohmah yekti. Terakhir A. Hayu-hayune kala. Iki pancen kancane Mbah Sukron tenan lha iki. Spontanitas langsung dadi dandang gula. Elok, Pakde. Niki Pak Ramli kali Bu Kamti men sak putra wayahe men ras selalu klero-kleroan. Mas ojo dipleroki. Mas ojo Ing Laladan Karanganyar ning sebagian menika kadang-kadang pengrawit saking Klaten, Pak. Wah, nggih niki. Niku Mas Taslim nggih pra Wiraswara Klaten. Taslim. Mas Ujar niki Mak Dia. Asli daleme padas. Nggih. Tujune le kowe pinter nang kerawitan. Upama kowe iso urip nang padas nyunggeni lempung. Nggih, sing ngerbab niki putra dalang. Nggih. Putrane Pak Dik Suryanto Purba. Sapa le? Carita. Nggih, saking Karanggede. Saking Karanggede. Nggih. Sing gender niki Mas Daliko tutu ya. Mas Daryanto. Oh, darahku nek penggender anu ki lho, Mas Dalikon. Saking isi. Nggih, nggih, nggih. nggih. Niki putrane Mak Giah niki. Nggih, si Lejar. SKB Pak D. Nggih, nggih. Ujar Krisna. Niki gongso gawan kok Karanganyar ageme panjenengan. Menika paringan saking Mbah Sukron. Dados Mbah Sukron niku nadyan sak menika nuwun sewu tasih ndelalah alhamdulillah pinaringan sehat walafiat. Dados gamelan niku sampun dipun warisaken dumateng putra-putranipun. Nggih. Dados gamelan nika kangge mas kawin nalika kula nikah kaliyan ingkang putra Sukesi menika. Dados nalika ijab kula dengan mas kawin seperangkat gamelan pelok slindro ngoten Pak. Dan Pak Sukron menika para tamu Pak Sukron ndamel beberapa puluh lagu. Nggih. Antara lain Podang Kuning. Iya ta? Sri Kuning. Nggih, Sri Kuning nggih. Ning nek sing nyanyi Pak Sukron wong daleme kono dadi Sri Kuning mesti Tuban mriki pedan.
Sik kok iso mleset teng Pedan niku lho. Pedan mriku mencedhak kok dadak ning Tuban mriki kadoan. Sriuning Mustika Pedan nangge padha mawon kalih Tuban. Lah mriko senten lurike nika lagu lurik king Pedan nika to. Enten. Nggih. Oh, malah ora mudeng. Kula Sayane Pak De, Pak De. Pedan iki sing kula ngerteni mung ngrendeng. Ah. Jenengan mboten nate yasa lagu utawa ilanggam ngoten to Pak De? Jenengan. Dereng, dereng. Dereng nggih. Jeng Ben niki tahun 2026 niki keluar lagu khusus dari saya. Wah, nggih. Judulnya napa? Napa judule? Ijazah palsu. Waduh. Kuwi ngritik niku mangke. Nggih. Nggih. Larase napa? Pelok napa slendro? Pelok nek sing slendro enten. Roy Suryo ngajel niku slendro. Nggih. Kok niki Nggih. teng mriki sing diarep-arep suarane Mbak Kesi. Oh, ngaten. Mbak Kesi. Nggih. Wah, jan. Nggih. Dakenipun Mbak nyuwun pangestu. Mbak Kesi menika ngasta dosen nggih, Mas. Nggih. Ngasta dosen. Wonten jurusan pedalangan Jakarta. eh. Mata kuliah tembang kalian karawita. Oh, dados boten pedalangan. Nggih teng pedalangan ini materi. Oh, ning rek ora mayang. Mboten. Mboten nggih bener nek Mboten dalang. saged pripun. Dalang wedok ku ngeprak bebas. Wong ora kaling-kalingan apa-apa kok. Nggih, nek dalang lanang niku sok-sok wah kula wis tak kayangke mak prepet nggih. Iya. Mergo geganjel. Ya mung rada repote nek dalang wedok kuwi nek ngentas wayang. Oh, pas sabetan niku. Nggih, kotengen arep di entas kiwa ngono mak gadul ngono kaya nandhok apa ngono. Nek kok kiwa dintas nengen ku kaya mak gadul kaya nandhok apa ngono kaya. Nek lanang bebas nggih Pak De. Niki Mas Suwargi Bu Pairosikas. Sinten menika? Niku marasupe Pak Mbahe Pak Romli. Niku mbiyen saben wayangan mesti kula Mas dalange. Wah niku riyen jam 09.00 bengi niku talu wis rampung urung iso lekas. Mergo putra-putrane Mbah Pairosikas ku kabeh mudeng wayang. Termasuk lakon bengi niki rak kiriman dari keluarga to. Nggih, kula sampun dipun paringi teks balungan lakon seperti ini Pak Dalang ngoten niku. Niku putra-putrane Mbah Pairosikas kabeh ahli wayang. Kula nu jam 09.00 bengi dereng iso lekas. Sebabe Mergo sing siji wayang ku ora nganggo Kurawa. Aku ora seneng Kurawa ki tekone elek. Yo sing pihak Mas Gito niku kudu nganggo Kurawa mergo donya ki kudu eneng wong elek atine. Niku jam 09.00 dereng putus perkara lakon niku. Saestu. Lah akhire jenengan lakone napa niku? Nggih ngenteni. Nggih. Ngenteni king pusat. Nggih. Niki kula enten pundutan welingane Pak Joko Siswanto. Nggih. Nika wau anggota dewan. Nggih, leres. Nggih. Terus kalih welingane Pak Giran Motor king Klaten, Mbak Kesi ken Tangkur Semarangan. Wah nggih, nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun dene tasih kathah para pepunden ingkang tresnani dumateng swantenipun Wah, bojo kula Sukesi Rahayu. saestu, saestu. Nggih. Kula niku tenan kok. Turu ya iru-irun Mbak Kesi ya. Kaya bojone nang kene kok ya tega nunggumun jenengan iki. Ah, gelut ya wani kok. Lah iya kono cedhak omahe kok. Mas, ya. Dalem Kula mboten sombong, kula ngaturke napa entene Mas. pripun? Kesenimanan kula niku lengkap Mas. Dalang, niat kula dalang. Nggih. Nek maju. Nggih to. Nggih, riyen Terus, laris. nggih, terus wayang wong kula melu Sekar Budaya Nusantara. Jakarta. Niku wayang wong Ibu Menteri. Lali aku. Terus ketoprak kula saged dereng suwe niki alhamdulillah. Pian anggere buka YouTube Paku Tanah Jawa. Film Mas, kula main film. Anu syutingnya enten Gua Cerme Jogja. Jenengan napa? Dados napa? Aktor napa? Nggih mayang. Oh, Pocape anak Sudakar Sugih ning seneng karo Presiden. Lah nusul ten wayangan niku sing pas mayang kula. Niku ngen lakon Paku Tanah Jawa Mas. Pian buka YouTube. Gadah HP apa ora? Wah. Nggih gadah mae kula buka Paku Tanah Jawa nggih. Kula nu Mbak Akon ora tau buka njaraku iki. Kuwi yo duwe HP. Ning mung tak ndelok wong kudu buka. Alah Pak De.
Wong nuwun sewu HP niku lak enten SMS. Nggih. Menawi positif dadi lak surat menuju surga niku SMS. Nggih. Nek negatif nggih dosa tenan mergo SMS surat menuju selingkuh. Lah niku. Oh, ngoten. Nggih. Kula pun anu kok Mas pun akrab kali malaikat ya. Ana panten kanca kula jenenge Panut. Kancaku jenenge Panut, malaikate diapusi kok piye? Malaikat sing tukang jabut nyawa ki Israil. Nah, kuwi rak nggawa data le. Oh Sak nggih. tumpuk. Heeh, wong sing arep mati sesuke wis tertulis nang kono. Nggih. Lah gandeng Panut ki matine sesuk diparani. Nggih. Arep dikandhani kuwi sesuk mati. Nggih. Catetane ning dhuwur dhewe. Hmm. Lah kok ning kono ya Panut ki pinter sugu kopi, gorengke jadah. Malaikat niku. Malaikate nggih. Nggih dipangan. Nggih, wah bareng pun krasa kepoyoh, Dik Panut. Nyuwun tulung, Dik, aku tak nyang kamar kecil. Mlebu ning WC karo Panut ki nyedak catetane. Jenenge Panut ki dilengisor dhewe. Tumpukan data wau. Nggih, wong nek teng dhuwur Nggih. dhewe dilengisor dhewe. Nggih. Malaikate bali. Dik Panut, nggih Pak Malaikat. Ngene, Oh lanang niku nggih. gandeng kowe iki wonge ya apik, aku rene tok servis hebat. Iki nuwun sewu, sesuk daftare tak urutne kok ngisor wae. Tetep kena no Panut niku berarti. Tetep Panut sesuk mutar ya. Ke Mbak Kesi. Ke Mbak Kesi. Monggo. Pangkur Semarangan dipun pundhut dening Panut, monggo. Nggih, sanes Panut. Pak Joko Siswanto Oh nggih, kaliyan Mas Siswanto Pak Giran Motor kali Pak Haji Suranto. Ya, nggih. Haji Suranto kula udut nempake. Udut meneh. Dhek ora aweh cerewet. Walah, yo. Wong nek udut niku Metuneh. kaya ya Pripun? nek udut niku rak penyakite mung paru-paru. Nggih. Nek ora udut penyakite rupa-rupa malah akeh kok. Enggak, Mbak. Mbak Kesi. Sampun Pak De. Sampun, Mbak. Aduh. Iya, nggih. No. Ya. Iya sih. Mingkar. Mbak, pangkur. Pak De. Pangkur, Mbak, pangkur Semarangan. Lah nggih niku wau napa to Pak De? Oh, nggih ta? Nggih, pun terus. Aku ngerti kok. Ngapa kok Pak De iki mau bengi iki bagusi aku ngerti kok. Sebabe Ketoke jenengan kalih kula rada lirak-lirik njarake ngoten lho. Wah. Biyen Mas Cahyo kun tadi cemburu ngoten to Pak De. kuwi digo dhewe. Lah kula kan ngertos jenengan teng griya nggih kesepian mboten enten kancane. Tenan nih. Ning nuwun sewu Pak Di, minangka tandha bekti kula menawi jenengan ngrasakaken Sukesi Rahayu. Nggih. Menawi mentala monggo dipun asta teng Jala Tundha kula ikhlas Pak Di, monggo. Apa eneng presiden kok diternake iki apa eneng? Go, Mbak. Nggih. Mingkar mingkureng ang Iki swara mase Mbak Kesi, iki cara murene suarane kandel. Kandel suarane hebat. Nggih, matur nuwun, Mas. akarana karenan marati Iki Mbak Kesi men ambil napas sik mergo nadane dhuwur. Kula Rini presiden nika. Nggih. Sakniki pun kula wis aja melu nduk kula ngoten. Lah deg-degan pangkur rujak nangka rujake wonge dipeni. Dhuwur kok ora cocok karo ngisor. Sesuk aja nyang. Lah sesuk adil temu ndi to Pak Di jane tanggapane? Adus, Mas. Nggih. Awas Bu Kesi tarik napas, Tarik pelan napas, meneh lho. tarik napas, Mbak. Nada tinggi. Yuk. Alon-alon.
nyebut asmane pangeran. Terus. Iya. Kurang sithik, tarik napas. Iya. Iya. Pinter. Iya, kurang sithik. Iya. Heeh. Iya. Wah. Hebate Mbak Kesi banyak luar biasa. Iki nek kok kadang ora ngerti darake kucing gandhi. Lah niku lho pamane jaman biyen jaman son ngangge aki ngoten kaya kucing gandeng son sakniki pun sae-sae kok ya. Nggih, aku kaya tangga kula digawe wayangan. Pengerase mbok ngene iki ya apik ya. Wong gensetin men kekuatane pinten, Mas? Niki 80 kVA. Wah, 80.000. wayangan tanggaku muji pengeras masjid. Bareng Janaka nyeluk Kakang Semang. Semar kok dadi Semang. Kakang Semang. Son ngendi ngono sing di son ki yo gleleng. Wirawiri. Terus Mbak Kesi. Munggahne Bu Kesi. Nadyan sampun kepala 4 niki parandine swantene sik lumayan Pak nggih. Nggih, kula nggih sok munggah-munggah medune mesti ra pethuk iki lho. Medune mesti ra pethuk karo larase sing tenan dadi semen mung kene kono ya. Nek lek rajane mere ora kaya Pak Desayaka. Mere karo ngakep udut. Walah jaman rene gegerne jagat niku. Kowe piye cobi-cobi piye? Wong jagong kok kon mere karo ngakep rokok. Engko sing bayar sapa? Anu aja sok lancang. Pakde tenang mawon. Benjing jenengan ingkang nyaosi kula lho Pakde. Benjing kula besaroi saestu angger jenengan kersa mere, cobi merene piyayi sepuh niku napa tasik rasa ngoten lho. Ayo Pakde. Wis, lu wong ora entuk dit aku. Entuk dit nek kon nirokke munyuk. Kula jaman ijik mempeng mayang riyin Mas Yoyo. Nggih. Rak mesti lakoni kethek. Nggih. Angger kula agek tumut-tumut kok lho ketheke teko. Ya jingan. Tegese wayang ketheke niku kok ketheke teko ora. Mas Yoyo, Nggih. niki mengke ditibake lagu karya Kinarto Sabdo. Napa niku? Anu, napa niku salam banget temanten anyar. Niki Mas Pak Haji ini karo bacah yo nganten anyar kok mulai dari malam hari ini. Wah nggih, nggih. Nggih to? Nggih leres. Nggih, terus ke Mbak Kesi. Nggih. Lah merene mboten sias niki, Pak. Ah, ampun mboten, Sang. Wawani pira? Pak templeng dasmu lho kowe iki. Udak-udak udah. Ora sah. Pakde saestu lho. Mengke jenengan lek kersa mere kula pijeti Pakde saestu. Jenengan Wah. lampun sepuh to Pakde. Kula nu nek pijet ben pengalaman sing pun mesti ora tutup kok, Mbak. Lah kok saged. Siji pijet loro kerokan ku ora tau tutup. Angger masuk angin sing ngeroki bojo kula wis ora tau tekan gone. Mesti lengane tekan nglungan kok. Glundung. Sing do guyu yang nglakoni doan iki. Aku iya kok. Iki Mbak iki sapa iki? Niku Caksi Lover. Dados nuwun sewu Madangkaran niku enten adminipun. Oh. Nggih. Caksi niku Cahya Kuntadi Sukesi ngoten niku. Dadi duwe penggemar ngoten lare-lare niku lho Pak. Alah, enek men sing gemar lo. Tunggal sauma 11 ora gemar wis 11. Malah nek kula entuk ulem jagong podolan bojo kula senenge ra jamak. Ora jagong Mas, jagong dasmu kuwi aku. Entuk uleme ora kok kon jagong. Engko Mbak Kesi budget ki, Mbak. Nggih.
Tepuk tangan untuk Mbak Kesi. Mbak nuwun. Suarane luar biasa, napase landung. Ayo guru tarik suara tenisi kok iki ya hebat kok. Nggih, pangestunipun Pak. Bacutke salam hangat. Wah nggih. Anu saged Dek. Nggih pun. Oh, aja kaya penabuh mundu. Langgam Setya Tuhu kok dadi Setya Novanto. Ndak tak ngenteni suwe. Nggih, salam hangat. Nggih, siap. Monggo ta, dadah. Yo, kota men regeng. Ngatur dumateng Bapak Haji Romli, Ibu Hajah Sukamti, Saputra. Mboten namung kandhek wonten lelagon mugi-mugi saged nemusi